mbae. Apa tole? Tole? Si, ngantene gulai kontak. Kunci kamar. Arep neng ngendi toto, Anto. Ra, mau rambok kantongi. Ini orang kelingannya lato-latomu bisa jeglok teko ngendi. Aku njalo. Dilanjut mboten niki. Sesuai perjanjian, baju kuning, baju merah, joget sini. Joget. Ya. Ya, sesuai perjanjian. Ra joget ora lanjut. Ayo Lek Lili, ya ngene. Sing penting ana turunane. Kaget aku. Simbok, simbok.
wetengku luwe ana gelan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno